Sugeng enjang bocah-bocah kelas 1 SD Kristen Satya Wacana. Nah, esuk iki ayo padha ngrungokake dongeng kanthi irah-irahan utawa judul Mangsa Ketiga. Ing mangsa ketiga, kali wiwit asat banyune amarga mangsa ketiga. Iwak lan yuyu padha bingung. Nah, dumadakan ana bango ngampiri. Bango kandha arep nulungi iwak lan yuyu. Iwak lan yuyu arep dipindahake menyang kedung. Iwak lan yuyu manut marang bango. Bango banjur mindahake iwak. Nyatane bango ora mindahake iwak ing kedung. Nanging iwak arep dimangsa bango. Iwak tiwas kapusan. Yuyu ngerti yen bango ngapusi. Bango dicapit gulune. Nah, iku mau cerita kanthi irah-irahan mangsa ketiga.